Hadir menyapa bersama teman-teman dari Indra RBR Production pada sore hari ini menjumpai teman-teman dari Gasepa dan juga untuk Anda semuanya yang stay tune bersama kami di acara sore hari ini. Maka Olesya Unyu. Tresno sing saknandane kabeh wis tak keke ro kowe atine Jan aku wis duwe bojo sing saknandane nanging aku tresnane yo mung ro kowe bareng-bareng ayo rasa ati ra kentang mikir keselingkuhan tansah awang-awang kabur kaya layangan padahal bojone ngomah mikir dadi susah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak akoni terus aku setengah mati tapi aku rawani hindari janji suci mungkin kowe dudu jodohku tapi aku sayang padamu tulus tekan jero atiku. Lan sabar sayang Cincin respon malingkar ning jari manisku janji yo wis tak ucap ning ngarep penghulu saiki yo wis telan arep ngomong ke tresno aku mung iso ndonga kowe muga bahagia senajan statusku saiki ora dhewe nanging ojo nganti leren terus aku karo kowe muga-muga kabeh dinehi dalan supaya dadi padang anggone awak dhewe sayang aku ikhlas lima dadi sing keloro yen aku tresno sing sabar sauntara sayang aku yo wis berjuang dadekake mimpi tenanan lan sabar sayang yo aku bisa tangane Olesya Unyu, thank you, terima kasih, sembah nuwun.